Mbak, tak tekok ya, tapi aja nesu. Wong wedok ku nyapa to? Nguyuh ae kok ndodok. Ya ampun. Lah adalah lak tenan to. Kowe asu tenan kowe ya tak omongno. Lah nyapa asu barang kok mbok cah iku? Kowe ngerti gak? Lah nek aku ngerti ya ora tekok. Oh wedok yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisu neh aku. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Ya kloset duduk karo kloset jongkok iku apa dibu? Wong wedok tok. Wong lanang ya tunggal nganggo. Iki sing ngegekne profesor, kowe ngerti lah. Lah nyapa kok gagas kloset barang iku? Lah kok kowe ngalah-ngalahi profesor tekokanmu, Anda tekok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti no wong wedok iku. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Masa segitiga? Mergone ben simetris jajar genjange. Iya, kaya angel ngono ya. Gamput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah iya ben ketok nyeni to. Ya kepyok kabeh lho. Ya karo mekekeh saitik to. Padakne sapi apa wedhus wedok lek nguyuh ngadeg, Apa sing madakne? Lah wong wedok nguyuh ngadeg apa ya ora oleh? Kepyok kabeh teko ngendi komoh. Kandune wong wedok nguyuh dodok kuwi iki mergo enek fungsine. Terus fungsine lho apa? Lah wong nguyuh ae lho. Kuwi dingge menopang angin. Lah lek angin mlebu le prek. Glagepan kowe. Justru nek ndodok kuwi angin gampang mlebu. Kan ngowoh.